Sike, kenapa? Ngomong adikku, adikku itu bayi belum. Terus aku ngomah rano bayi, ora duwe bayi. Ya, dedek bayi kita besok. Gak aku. Rene nulu, ora. Wong kok ora romantis, lu ngono diuncalke aswa. Ya mboten apa-apa. Awe gak aku ya linggo ngene ya. Sik nek nata wayang sing bener. Linggo ora iso linggo nganti kaya wong tuwa ngene. Ya tenan Mas. Mangga. Heeh. Apa iki? Ora demaki tangan ngene iki bae. Lho, kok padu weh loro ta iki? Siji ya no sing satu aku. Oh nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Iki lak bentuke bulat. Heeh. Kuwi tanda roda kehidupan. Oh. Kuwi sing kepiye? Ya wong iki kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor. Heeh. Wah, wow, jadi milih arep misalnya menang sing dhuwur mesti ngisor. Ngono ta Mas? Mboten ngaten lho nek lagi ning dhuwur ngeten iki nggih kathahi bersyukur, sedekah eling gustine ning lak. Mriko leres. Tahu bulat. Iki kenapa, bulat ning udu tekad. Nek yo oke sing ada yang bulat tapi bukan tekad. Napa niku? Wis sembuh pikiran dhewe. Lah piye ta? Yeah.
Ini ya sing jeneng enteni kesuwen, Nduk. Ngopo? Ana limbukan lekas malah nguyuh. Lho, mbasan rampung lagi teko. Ya ora apa-apa. Dadi ora ana sing ora iso sing ngadeg. Iya. Wis ora masalah, mengko ndak mbangane tiba ning dalan. Iya. Mangka dalane elek. Dalan apa? Mbah. Nggih, saderengipun kula sak rombongan atur kula nuwun wonten ing tlatah Baseng RT 1 RW 5 Gentan Bulu Sukoharjo. Iya. Wonten ngarsanipun panjenenganipun inggih menika Bapak Sugit Prabowo dalasan Ibu Yayuk Sri Rahayu. Wah ya, Pak Sugit Prabowo. Heeh, karo Bu Yayuk Sri Rahayu. Engkang sampun nggih menika ngelampahi tasakuran Walimatul Khitan. Panjenenganipun Mas Raditya Bima Lintang Sasongko Kumenyar. Ora nganggo Kumenyar. Eh, Mas Raditya Bima Lintang Sasongko. Ya. Matur sembah nuwun alhamdulillah ya nduk. Cara Jawa niki Rejang Hernawa Supit. Apa kuwi? Kuwi artine ngethok dalan banyu. Opo? Ya bener. Ya. Ingkang sampun kelampahan inggih menika kapan ya le Supit? Mbuh, ora usah. Iki carane ulem ngono iki lho nduk. Oh iya. Nggih matur sembah nuwun ingkang sampun kepareng kelampahan anggenipun nglampahi tasakuran Walimatul Khitan pun Mas Raditya Bima Lintang Sasongko. Ya. Mugi-mugi anggenipun sampun dipun supetaken utawi sampun dipun khitanaken. Mugi-mugi sageta dados lare ingkang berbakti kalih tiyang sepuhipun. Ya. Ngabekti ya ngibadahe sing rajin ya muga-muga sing sekolah sing semangat sing giat sing pokoke ya sing terbaik doa terbaik nggih mugi-mugi sak pengkeripun selamat ya sak pengkeripun dipun paringi kesehatan ya merga Supit utawa kita niki sunai Rasul. Oh ya sejene sunai Rasul iki Supit iki ya ngilangi penyakit nduk. Ya penyakite bentuk wujud apa wis ora usah ditakonke wis roh kok ya iki senengane ora. Ya wis kapok ya mergo wong lenang iki kapoke ngene iki ning kapoke mung pisan beda karo wong wedok ya utawa piantun putri kok ya. Ya kok nek wong lenang iki kapoke mung pisan sak umur-umure ya mung pisan sunat ya kuwi utawa kitan. Ya nek wong wedok kapoke iso bola-bali ya kuwi apa lahiran. Ya heeh ya kuwi mula dadi wong wedok iki cenabot tenan mula aja sok ngelarani wong wedok kuwi baya-baya kuwi ora. Ya ning ya mergane dilarane iki ana sebabe sing wedok wani karo sing lenang ya. Kowe terus sing lenang jeleh lunga golek neh sing wedok lara ati ya kuwi mau ya anggere diomongi mbok dik mbok ya ora ngono to nyandang ki sing apik abu tuwe matamu seneng karo sing lenang ngono kuwi ora kena ya nyandang ki mbok sik apik mbok ya sing bener klambi ki aja kaya ketok kurang bahane ngono kuwi sing penting disawang wong wis ketok ayu ketok anu ngono kuwi ku janjane ora kena. Ya mbok ya sing sak mestine wae wong janjane iki asline ora semono kuwi ora sang dadak diganjeli barang isore. Amane ketok gedhe men padha kancane tapi kancane ngene iki ngene dhewe cara dalane iki ngroncal ana watu tengahe. Ah ngono kuwi ora kena. Mula ora mokal yen to wong lenang jaman saiki nglarani sing wedok, mergo sing wedok ya nglarani sing lanang. Ya. Eh kok dadi salah server to iki acarane Supit kok malah ngrembug. Kaya ngantenan. Eh ya ora apa-apa nggih. Ndedonga nderek mangayu bagya satemu nderek ndedonga mugi-mugi Mas Raditya Bima Lintang Sasongko anggenipun sampun dipun khitanaken sing dados
lare kang migunani tumraping agama bangsa lan negara tumrap tiyang sepuh kalih. Amin. Makun dhisik ya supit to. Ning bedane ora ditanggap kaya wayang. Iya, wis ora masalah kaya. Beda nasib ya. Nika wonten nawala. Ya, tak wacane mbok siji, wilujeng dalu Mazda menika kanca-kanca Mazda Galovers badhe nyuwun lagu Gubuk Asmara ingkang nyekar Mbak Mega kalian Mazda. Wow, duet. Heeh. Saking Mazda Galovers pusat pimpinan menipun Mas Tato Pangusadewa kan Mazda Galovers Korwil Pontianak. Weh, tekan Pontianak. Iya. Pimpinan Bapak Sutoyo matur sembah nuwun sawerupun transfer 1 juta alhamdulillah. Eh ya ngene iki sanggo ngrukunke kekadangan nduk ya apa nih sawer iki. Aku iki jujur aku saweran ngono iki aku ora tak pangan dhewe. Ya tegese ya kanca-kanca iki tetep di bagi kaya nggo kabeh ya dienggo kaspiyaga dadi nek sing ngirane para-para kene aku oleh saweran tak sak dhewe. Niku babar sari anu babar pisan mboten. Babar blas. Niku babar pisan kula mboten kula pek dhewe. Ya, heeh. Ing ngko kalih menika wonten melih. Sugeng dalu madha saking Pak Amin Yudi Widodo nyuwun langgam dadiati ciptaanipun. Gesang ya lagu punika katur Mazda Galovers ingkang nyekar Mbak Mega ya sawer 1 juta meneh alhamdulillah 2 juta ning rekeninge Bapak. Oh aku 2 gawe rekening kok ya iya ngenteni 17 taun iso gawe KTP terus gawe rekening dhewe ATM dhewe ya aneh-aneh ya. Assalamualaikum saking Pak Suratno PGRI JT ing Jakarta nyuwun gending pepeling dipun kur. Oh siap sawer 2 juta alhamdulillah transfer nih kok iya wes ngelumpuk iki ana petang juta kurang luwih ya saora-orane aku oke menehi wuninga kanca-kanca lho iya hasil malam ini tuh segini hasil bersama ora tak emplok dhewe ora aku gah ngono kuwi ya aku ya mikir kabeh nduk sing penting kabeh mlaku wis alhamdulillah banget aku wis seneng ya menika wonten ugi kang saking ngisor Debok menika lawuh katur dumateng Mas Dalang saking sak rombongan kula nyuwun gending lewong ya saking Pak Yato kelurah Selogiri kelurahan apa? Kelurah Selogiri. Wah iya. Mangga ora ngerti macane kepiye kok ya. Ya ora apa-apa wajar. Tak bukain lho. Ya. Mbok menawa ana 100 ana tenan. Ya lumayan iso nggo jajake kanca-kanca. Nek ora diwarek lho, nek warek ngapa jajake? Iya. Awekah nek warek-warek kok jajake. Iya. Nggih menika badhe atur wuninga dalu punika ugi dipun streaming akan oleh Brahmadita Multimedia dari Kunden Bulu Sukoharjo. Ya ugi wonten request lagu pepeling dari Komandan Komandan Masno ditujukan kepada alumni SMP Bulu angkatan 82. Ya tanda tangan Komandan Masno siap. Heeh. Diwaca kabeh sih ya, Nduk. Ya, dadi engko ki le minangkani kepenak. Ya. Ana neh assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking kula Pak Haji. Patak apa patok iki? Pak Haji Potok. Ya. Nyuwun gending si manis kalian sesideman kalian Sri Uning. Tenggang nyekar Mbak Mega. Gending menika kula tujaken Mas Sukidi. Ya masuki di gadot apa-apa iki. Ya mbok menawa. Heeh, eh karang wae tulisan iki ning mata carane maca beda-beda. Ya. Heeh, tak bukake mbok menawa ana ana 100 alhamdulillah. Ya. Ana meneh. Ana neh iki nawala. Ya saking kula Mbak Limbuk nami kula Bapak Darto Suparno. Mudah kula badhe dono-dono suwanten. Oh nggih. Heeh. Langsung bae nduk iki dipinangkani mboko siji mau sing sawerane sing 1 juta nggih sik. Ya.
masalahnya seko konco-konco Mas Daga Lovers meratian ndak duwe utang mongko utangnya 1 juta. Iya ya seko Mas Tatok Paku Sadewa iki sik ya gubuk asmara sing anu mega ya sing pinakani langsung bae yo mega ngadeg ya wong bisik men ora ngancing telak ya ora ngono kuwi to eh ora kaya aku ki elek tinelek ya nek ngancing terus garing gulune ra bahaya ya le nyuwara ra iso plus ya nggih sadaringipun ngaturaken wilujeng dalu Mas Da ya wilujeng dalu Demega nggih wilujeng dalu ugi kagem para pemirsa khususipun nggih menika Mas Daga Lovers iya ya dimanapun kalian berada ojo kalian to nah napa masalahe apa mayoritas ki luwih sepuh saka awakmu to nggih dimanapun terus sedaya kemawon rencang-rencang berada sedaya sederek mapan wonten ing pundi papan ha ngono kuwi. Oh nggih ngoten niku pokoke. Aku ya rasaku kuwi raja kalian. Yeah. Kalian kan kowe kuwi ya. Ya sakniki kan tanggal 22 Oktober gitu. Yeah. Iku bertepatan dengan hari Santri Nasional. Oh nggih. Ya, aku ora melu soalnya aku tuh santri soalnya. Selamat Hari Santri Nasional. Jee. Semoga para santri Indonesia menjadi tumbuh menjadi insan teladan bagi amin. Negeri. Amin. Amin. Ya. Kadang saat niki kan Hari Santri ta Mas. Kalau gak ada hadiah kagem jenengan. Apa we? Sekedap. Apa? Kowe ketut ku ya santri ku ora tau naik hadiah. Iya. Jangan dilihat berapa harganya tapi lihatlah nilainya. Wah larang kowe. Niki kula marengke ngeten mawon nggih Mas napa pripun? Heh. Ya rene no lho. Ora. Wong kok ora romantis lungono diuncalke aso wae. Ya mboten napa-napa. Ah wegah aku ya linggo ngene ya. Sik nek nata wayang sing bener. Linggo ora iso linggo nganti kaya wong tuwa ngene. Ngeten mawon Mas. Mangga. Heeh. Apa iki? Ora demaki tangan ngene iki bae. Lho, piye kok padhe loro ta iki? Siji ya no sing satu aku. Oh nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Iki lak bentuke bulat. Heeh. Kuwi tanda roda kehidupan. Oh. Kuwi sing kepiye? Ya wong iki kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor. Heeh. Wah, wow, jadi milih arep misalnya menang sing dhuwur mesti kesar. Ngono ta Mas Anu? Mboten ngaten lho nek lagi ning dhuwur ngeten iki nggih kathahi bersyukur, sedekah eling gustine niku lha iki. Mriko leres. Tahu bulat. Iki bulat ning kudu tekad. Nek yo oke sing ada yang bulat tapi bukan tekad. Napa niku? Wis sembuh pikiran dhewe. Lah piye ta? Bal kaya bulat kaya udu teka. Lho. Kuwi ora minggo simpenan lho ya dinggo tenan. Ora. Tak ngene gelangan ngono men ngancane iki. Ya. Iya, heeh, wis matur nuwun. Ki ana pamundhutan. Nggih, pun apa, Mas? Om Tatok Paku Sadewa, gubuk asmara. Ya. Dibawani men komplit. Ya. Dhuwit ta niki? Oh iya. Ya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lah ya kowe iki ya ora omong jenenge apa sampeyan. Lah ben peka sendiri ya. Oh iya. Aku rasa tong ngono iki wis seru aku jenenge. Ling sam yen ke mutan. Ya rek arep ning niru cengkoke Mbak Niken ora dadi. Ya. Ora apa-apa. Heeh. Urung pengalaman makane iki
kerep di anu lho men suarane apik iki. Kene iki kerep di wek mic. Ya. Karo Mbak Nikan iki kerep. Jadi kerep nyekel mic. Terus lah iya ta wong payu terus kok. Lah iya ora kok neko-neko ora. Ning Mbak Nikan kerep nyekel mic. Ya. Dan kenyataan kangka wuri wis entekno dhewe aku tak siji wae eman-eman swara tresno tulus nadyan nengku bekas moro ya dilanggam ke si kek ya ya liwat golek utangan niku sinten eh niku sinten Mas Kimpul oh ya bener matur suwun iki diarani wong utang malah matur suwun ora. Ya. Yen lewat takut kelingan bubut kae pian kanggo lere. Bye.
se. Apik suaramu ya apik ya. Ora nganggo ya nen suaramu apik ya. Mas kula niku ajeng tanglet. Apa? Jenengan iki nek tanggapan ngeten iki pinten to? Hah? Kepiye? Nek tanggapan ngeten iki pinten to? Ha kowe iki dong, kowe iki ya kurang mudeng kaya. Kowe iki sepuro-sepuro melu aku ora ngeroh regaku. Lah ya ora ngeroh to. Kan iki ajeng nawani. Ya inbox wae nek takon regaku inbox wae. Lah piye to? Nek napa niku wayang mayang to? Napa disambat ngedur niku 7 hari? Sakit mboten? Waduh. Disambat ya, Mbok. Ya iso nek. Neng kok sing mayang genten-gentenan. Ayo aku ya Pak Ulis ngono. Aku sing 3 dina utawa sing 4 dina no, ora masalah. Nek 7 dina anjeglek. Iso ning ya insyaallah iso tak usah. Tapi tenggen kula lho niku. Hah? Tenggen kula. Lah iku apa kowe? Kan niku ki nggen kula ki damel teras to. Heeh. Kek kirang tukang ngoten. Oh wedhus kowe. Ayo nek kowe wis sak ikhlasmu penting aku tok ingone kok ya. Padake ora. Lah pripun to? Aku nusul kono ya ana masang galvalum ya padake ora. Kurang tukang ya apa ya kono ora ana aja paku barang. Kok teras ana ya. Iya. Lagu. Yo dilanjutke sik. Yo. Cetetan sajroning. Hei. Sampun katur gubuk asmara. Heeh, apik sip. Kowe tanggapan ngene iki piro kamu? Larang ora? 500 300. Wong jenengan sing mbayari kok kesupen iki pripun? Hm? Jenengan sing mbayari kok kesupen. Ora kan nek job tanggapan wayang karo campursari ya beda ro. Lho, tegese nek kowe anu job sing rega campursari ngono iki piro? Lah jeneng nanggap napa pripun? Ya iya ning ning gunaku terus kuwi campursarine. Lho pripun ta? Kok tengen jenengan? Ora masalahe adikku ki ora ana sing momong ta. Lah, kan dadi baby sister ngoten? Heeh, terus mamaku ki ya repot gaweane akeh ora ana sing ngewangi masak. Kan dadi pembantu ngoten? Ya sing jeneng ngono ya adikku wis ora omong sing ora ana sing momong. Kosike. Napa? Momong adikku kudu bayi. Kese. Entar aku ngomah ora ana bayi, ora duwe bayi. Ya dedek bayi kita besok. Gah aku. Kita. Sik baper Mas Alpan. Lah ya kaya. Heeh. Mbayangke si Woyanti. Ya. Kowe ketut ya lagi anu lho ora semangat lho kowe. Lah nggih wau niku kok minyak kayu putih iki dideleh nganu niku wau, mripat niku wau. Kula nggih gumun kok ning apa Mas ngono. Sepedhek ora ora Mbak Anggi ngono. Lah ngerti ya kowe golek insta kleru alteko. Nggih, menika sampun nggih Mas. Nggih, sampun. Wis dinangani HA. Heeh. Sak yuta kowe sing 500 kilo kowe engko sing liyane aku kabeh. Aja ngono to. Ora ya dipinangkani sing kedua. Ya. Ana dadi ati wong iki engko nek gara-gara wae. Ya, mergo sing dikersake ya Mbak Mega aja. Terus ana pepeling, Nduk, iki sik didhisike sing kur iki sikik. Ora mengko nek keri. Keri ya ora apa-apa. Ya. Mencla-mencle ana wong sak gelemku to. Iya, ana apa neh? Ki ana tak golekane sik. Ki sesideman ana, sriyuning ana. Ya. Arep ngedeke sapa? Ana Mbak Arif. Arifia kok Arif. Mbak Arif. Ya, nomere iki tak jenengi Mbak Arif ngono. Iya, Arif ben anak. Dumeh mbok dira melu. Yo.
sugeng dalu sedaya kemawon. Nggih, wilujeng dalu. Kok aku ora iki? Nggih, sugeng dalu Mas Dar. Nggih, wilujeng dalu Mbak Arif. Ya. Aman mlebu neh amlape. Iya. Badhe menapa? Nggih, Sriuning mawon. Oh, Sriuning. Ya, siap. Wonten pilihane ana Sriuning karo ana Sidemen. Ya, Sriuning. Ya. Ya, nganggo bawa? Oh nggih. Oh nggih. Manut maksude kula takon nganggo bawa apa ora lho. Siap. Kula nggih manut jenengan. Manut sampean wae aku. Iya. Oh nggih Wiraswara mawon. Oh jumeneng nek ngaten. Iya. Ana Pak Jadi ayo jumeneng Pak Jadi. Jorok jumeneng men ketok lho Wiraswara ki men eksis. Dadi ki men ming ora waranggono wae. Iya. Monggo nah. Pak, monggo. Wah, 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 wah. Oh Mas, nggih. Yo Mas. Kok kaya iki? Iya, Pak Sadi badhe menapa wonten ing mriki? Badhe ngadeg Pak Dalang. Eh? Badhe ngadeg. Lah cek pun ketau. Iya. Badhe ngedekan mic. Hmm? Badhe ngedekan mic. Ah biasane ngadeg dhewe to. Ya dibawane Sriuning. Ya mbok ya interaksi apa ngono karo Mbak Arif kuwi wae ya aja mung sepaneng wae kenalan-kenalan lho. Lah wong kenal wae urung kok move on to ya. Aneh-aneh. Ya. Ning Mbak Arif tak aturi ngati-ati nek karo Pak Jadi. Lah pripun Mas? Wes ngeri nek tandange. Ngatos-atos mbak aleh kula, Mbak. Ya pripun, Pak? Galak. Oh, galak. Galak. Galak ganas. Oh ganas. Ganas napa ne Pak niki? Ya kowe iki sok ganas sok nglarune ora suwe. Samong kabeh semawon ganas suwene. Oh. Ganasi para piyaga-piyaga ngene. Udu kuwi ya galake ya. Ya nano-nano. Ngapunten nggih menek suarane mblenyek. Wah, lha sampean wis sok ngece kula ya padak ora. Sinebut pah lawan Jawi apa pol? Kayak mau kiri es apa ya kayak? Kimbol, kimbol. Oh. Sri Huning Mus Tiko Mbak suarane awon. Merendah. Iki jenenge merendah untuk dijatosi ngene iki. Nggih, ampun sak pole ini. Jenenge ora laran terus sing mangan to, Mas? Boyo dileti. Mang kokan mangan iki ngantuk. Putra Kanjeng Asura. Lawe. Wae. Kaya wong suluk. Aku mau sira arep kleru lho. Apa? Mau sing anu inan. Ngono mangke dong arep kleru ge. Kleru apa? Ya kuwi mau ge. Kinem. Duh prangatan ding embuh. Jono Koro Golehi Ngapunten anak sindian anak dene grogi. Elah Ong sing bayari ya kono. Sing ngedum amplop Bebelo
Wiratmoyo. Tresno tan burung tanawurung asri huneng Kuku Kakuden Wes wong tuwa di Lah ya wajibe kok ya Jati Wong nak nang mobil sok bawa kok saiki lali to ya. Eh bola-bali yo grok. Suwe ora dikon kek grok ini lho Mas Da. Lah. Dadi mesti kaning bong so. Wah Pak Sandio King kita ingin sini-sini lagi. Pripun sing awak empun remuk pun Mas menyatu jereng. Saja ke piye ini. Jadi ini. Nah saya ngedrami kita cinta. Eh? Saya ngedrami. Cinta terus apa? Ragu. Apa wes semua wang wedok kaya? Eh semua mau cinta laki-laki dia. Wah bahaya ini. So nek anu sing do elek-elek wae Mas. Iya, yeah, iya. Yeah. Cekak iki Mas ya. Cekak, cekak iki. Eh ora iso kudu duet kok ya. Sampeyan kuwi. Duet, Pak. Mriki. Ora iso joget aku. Alah, ora apa-apa. Sak joget-jogete ora ditinteke Mbak Via. Ora, ora, ora. Oh, ya karepmu. Ya joget wae. Ya. Hmm? Gampang, gampang. Ora sah buta babrah wae. Gundung-gundung ya. Ya. Sri Yuning mesti ketuban labet resno lan sapoyo pati. Oh.
niro suro lawe. Gun film anu gae. Gaya napa Bapak? Gaya ular. Terasi. Matur sembah nuwun. Ya. Oh, biasane nguripke urip dhewe wae kowe. Ala tak duripke. Mas ya. Aku di WA bojoku tipine digepoki. Kepiye? Tipine disabet. Ah, tuku nganti kaya wong kurang duit sampeyan. Oh, tipine disabet aku mating. Wis ora apa-apa. Ngene iki panggung ngono lho. Dadi nek nek garwane sampean ora paham nek iki keperluan panggung ya wes. Jadi ya, jelas. Sampun nggih Mas ya. Nggih sampun pun diaturke. Iki ana anu pamundutan lewong. Ya sapa sing kon ngaturke? Anu Tante Niken. Tante Niken. Heeh. Saka Semen iki nduk. Oh. Suarane spesial sing luke tak tiru kuwi mah. Iya. Oh, jonge arep Mbak Anggi men Mas Ketut seneng meneh kaya. Ya enggak, Tante Niken, Mbak Niken, Jumeneng. Kendalu Mas Dan. Oke, selamat malam Tante. Iya. Kok ha iki lho. Piye piye? Ora piye-piye. Wes kono pamundutan lewong Tante. Oke. Nggih, request dari Karang Taruna, para yeah. Karang Taruna. Langsung aja Mas Kimpul kok dijadelke men bapakmu tadi dijadel jarane sapa jarane jarane Mas Mas Pindo sing numpak heh sing numpak ayo sampean no, cara Ponorogonan kan ana jaranan wedok ana jaranan lanang iya punten di ya langsung yo Mas Kimpul yo. Thank you.
gentak gentung jor. He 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 ha he ha he ha he ha he jos. Halo. Heh, manusia sendok sing ngetutke jelas. Jos semangate luar biasa. Ya. Ki manusia sendok rawuh, terus manusia planet ya rawuh, terus mau Mbah Tommy uga rawuh. Ya. Luar biasa semangat bermacam-macam manusia rawuh. Ya dilanjutkan. Siap sudah dibilangkani lewong sudah dibilangkani oleh tante Niken. Ya. Apik suarane yung. Apik. Ya men kadang sok elek anu. Apane? Embuh. Diwalik slendro Mas. Ki ana pamundutan pepeling saka kanca-kanca Jakarta saka Pak Suratno PGRI JT ana ing Jakarta. Oh iya. Kora mau yo ana sing ngresake pepeling saka Pak Masno mau. Iya. Di pinangkani langsung bae. Dikorke. Iya, iki ya uga kanggo panutuping limbukan yo nduk yo. Mergo wis arep jam 1, wis setengah 1. Iya. Lakone mongko dawa. Iya. Ning nek dawa tur lakon baku ngono ki malah kepenak. Iya. Latihan ngoncai lakon-lakon sing baku, lakon-lakon serius. Ya, yo Mas Kimpul, iki anu pepeling. Ya. Yo.
Wis kabeh dipinangkane ya nduk. Iya, ayo neruske lakon sik sing jeneng gegojekan. Nek kurang ya rasane ora komplit, ning nek kokean ya ora apik. Iya. Sing jeneng apa-apa kuwi nek mesti berlebihan akan tidak baik sebab ya akibate. Heeh. Ayo neruske lakon. Sakurunge neruske lakon ayo ndonga marang kersaning Gusti kirim Al-Fatihah kanggo para pepundhen dalang ya nduk. Iya. Khususan ilarohi Kanjeng Sunan Kalijaga wae larohi Ki Seno Nugroho wae larohi para pepundhen dalang sakno sumantara Al-Fatihah. Matur sembah nuwun. Ayo terus kelakon, Nduk. Ya. Tan samar pamoring sukma. Sinuk maya winaya ing asep isine penteleng ing kalbu pambukane warana tar lan saking liyap layap ing aluyup pindha pesating sumbana sumbu supeng rasa jati ong ong tan kawuso manjing wonten ing gumbet sanggar sangar kana gantoko capo sang prabu sarmo ngawe sanggering para wadya pro sing negaring trigarto pating bleber pating colot kaya banyu mleber ana ing daratan Thank you.
gumyak ngene iki wah nyenengke pikir nyenengke ati. Jeh nderek mangayu bagyo awet sampun kelampan. Inggih menika wah mburi terangane lakik do gawe wedang. Kena dinjen sing ngene kok ya. Ketok kae. Wah cerete oke ra sepe. Ono sing gawa kokoh barang kae. Oh pok lawo imbuh bawang goreng. Iya. Ono sing video barang panjake. Iya. Iya ora apa-apa unik-unik weh. Dondahar kabeh, padha ndahar kabeh. Engko ketak melu lah. Madang. Nggih, nderek mangayu bagyo awet sampun kelamar nggih, Bun. Walimatul khitan panjenenganipun Mas Harat Detya Bima Lintang Sasongko. Putra saking panjenenganipun Bapak Sugit Prabowo kal Ibu Yayuk Sri Rahayu. Mugi-mugi saged dados lare kang migunani tumraping agama, bangsa lan negara. Kalih tiyang sepuhipun sansaya ngabekti, sansaya tresna. Estunipun nek di anu nurut ya. Alhamdulillah ya. Nolotolaku tomo Kang Gareng. Ayo re. Suara nek karo waranggana nek ora ana koordinasi ya ngono. Ya. Sing siji cah sekolah sing sregep sinau, sing siji janji sabar ya ora apa-apa. Ning malah membuat warna. Warna dengkulmu kuwi to. Malah dadi hitam putih nek sing ngrasake iki. Ya ora apa-apa. Heeh, dadi koordinatir. Ya, enggak Bu Lilihawati. Sak pupuh gitu. Iya. Alah. Ya mengko tak bagai, ora ketang limang pupuh. Ora. Ya enggak Buria. Anu di dipun gesangaken rumiyin. Sopo anu tro Pak Jati iki lho. Wow. Ya gandeng sing semangat dhewe le nyenggak iya. Ya tak mbeki pupuan. Ha, Sinungwati ngapalmu? Iya. Kaya neng Plaza Mbarukma tro. Wah, kere sebene. Iya. Aku nganti semlengeren nyawang. Iya. Mongko apik-apik kabeh. Kene cara Pak Jadi tak jak ngono wis legah jak muleh iki. Yakin. Ya. Nggo Pak Jadi. Kepati amar. Suwe. Hey.
Wes lega ya le Pak Jadi pelong unjuk suara wes ketok ya ora ketang numpang ya to ya ora masalah gamelane telung mangkon dhewe masalah iki iya heeh ya dipun lajengaken ingkang putri ya Pak Parjo karo Pak Parti besok lagi ya seneng Pak Parjo nalika nyemoro iya sing penting aku wis kembange janur wis nomor 1 wis seneng dheweke iya heeh karo kumanan 76 wis alhamdulillah kok tenan terus iya kepepet ora di nek yo pah ora masalah iya iya ngono taun cali kathok iya enggak Bu Tarni iya sing bocor apa iya apa iya tadi ngaaah diomongi kok mah ngidring wong sore-sore kok wis kosong lah ya kowe mah iya mula iki sing sore-sore datang bulan padang bulan iya ya di entake ya butia butia iya Mbak Bedun Mas Bedun jeluk iri iya iso-iso nih weh iso kalau wis ngemut suling orang yeah. Disengkang Bedun ki lah itu lah kayak ngemut berarak peliannya aja mutanya ngemut pelempem ya ya awa kok malah mentelengi aku toh mas mas Bedun mas Hermati ora semangat karo nyanyi hai iki ngene iki ana penggender kok ngentekke sabun wis ge ora ya Blasen. Ya kuwi jenenge mixing joglo gitu. Wah, ngono. Iya, Sinungwati. Iya. Eh, kula nuwun, Tru. Iya, monggo Kang Gareng. Wah, kok iki suasanane padha semangat kabeh. Iya. Mergo iki bengi iki awake dhewe sowan ana daleme Pak Sugit Prabowo kalian Ibu Yayuk Sri Rahayu. Acarane tasakuran walimatul hitan penjenengane Mas
Raditya Bima Lintang Sasongko Kumanyar orangku tak kira suluk ora. Eh moga-moga ya nyari Mas Raditya Raditya Bima Lintang Sasongko anggenipun sampun dipun supetaken saged dados lare ingkang ngabekti kelawan tiyang sepuhipun. Ya. Amin. Lan muga-muga enggal pinaringan kesehatan. Oh, wis mari kok. Eh wis. Wis. Eh ya muga-muga saged menggunakan dengan semestinya. Aja kaya sing barung kuwi. Ngopo? Aku dolan ning omah iki. Pak-pakan kerdus sabun kae lho. Dagangan kok. Lah iya ora masalah. Lah iya. Dagangan kok. Lah tak kira iki. Aku bingung iki apa wae iki lawuh sabun to madang ngene. Ora. Kowe iki ya kurang kepiye wong kowe iki ya. Blantik. Ya, mbok yo jaman saiki kan ana to sing nggon HP sing warnane ijo kae. Ora ngajari nek kene. Eh aku yo mek ngomong ning ah, ora. Entek-entek edit. Awe padha wae tuku ngono ki pak-pakan ki enteke pira ya. Iya. Lah iya. Ya wis, iki wis rampung sinome to to? Ya. Iki awake dhewe ngenteni Bagong teko. Ya, mergo mau jare mampir jajan pentol. Kagol atine. Lah ngopo? Mau ning nggon pertama iki tulisane pentol san dituku cilok kene. Aja pentol. Lah iya. Kagol saiki mandek tuku pentol. Iya. Dinteni karo lagu apa ya? Es sore-sore padang ulang. Ayo kanca padha dolanan. Sorry, dasmu kuwi ora cah kok. Teko dintane suwe, teko-teko nembrung. Wah, menyonyo bathukku senane. Sorry, wah jan wis buru-buru aku. Gareng di gareng. Ayo ambruk ya kowe iki tiba ning kalen. Truk. Petro. Wedhus cah iki. Kan ora. Dadak nganggo drama nembrung wong bareng. Sorry. Iki mau darurat. Darurat apa to? Wah, jan wis kowe ora ngerti kanan sing tak nyatane kok. Darurat piye to? Tuku pentol kae mau. Ya. Sing dhisik tuku pentol jebule cilok. Ya. Aku tuku meneh. Wis bar tuku to, Reng. Ya. Kan kowe do dhisik aku melu bis. Ya. Lah dalah ning dalan kuwi to, Reng. Ngapa? Wah, suara roh kaya banyu gemblondor kan. Iya. Ora nggo rem. Apa kuwi udan utu, banjir utu. Lah apa? Wah, suara iso tak critake nang kene kaya kok ana nang lobi nang base camp. Iya. Tak critani wis to. Gayeng ngono. Iya. Wayah ngadeki malah ora ana sing anu kuwi mau. Iya. Mergo kuwi mau. Iya. Lah iya. Lah kok iso? Ah sembuh.
apa nek apa jenenge dalane iki kurang ombo apa faktor U, faktor U apa? Eh, faktor L apa mbok aku dhewe ora mudeng iki malah ngrembug apa wis kula nuwun nganggareng ya monggo le iki acarane apa iki tasakuran kitanan oh supe ya menjane Mas Raditya Bima Lintang Sasongko nggih matur sembah nuwun mugi-mugi panjenenganipun Mbak Raditya Raditya Mas eh? Mas Raditya ora Mbak Raditya oh ya sorry kali ya kleru kaya ya panjenenganipun Mas Raditya Bima Bima Lintang Bima Lintang Sasongko pinaringan sehat bagas waras pinaringan berkah saking ngersanipun Gusti santanipun dipun paringi rezeki ingkang kathah santanipun mugi-mugi puas kalian bentuk ingkang enggal. Aku bisa ya ngono mergo aku dhewe iki kuciwa. Lah ngapa? Nek kuwi dasare ora kaya. Wong kan apa kepertane dhewe-dhewe. Iya. Kuwi sunah ora kudu dilakoni. Iya. Ngono lho, Ling. Iya. Mergo nang kuwi kudu ngati-ati tenan sebabe. Wah, lah nek salah menyalahgunakan kuwi wah ndrawasi akibate. Ya. Akibate saiki SMP wis padha rabi. Mergo ling gunake ki salah ora sak trepe ngono. Ya urung wayahe wis ngono. Ya kaya ta pembarung kowe dalange dalange. Ditoke kon kuping barang. Aro sapa wae iki kok sanane ora. Sok ora cetha jae pong wis siji kae. Ya ora apa-apa. Yo. Jeng klasik-klasik mau wis diaturke. Ya, sinrop wis. Siap. Iki klasik meneh. Ya. Pul jae pong mundukno wae. Dadi 1-2. Ya. 1-2 apa? 1-2-3-4. Jenenge kok sok ora cetha. Sapa? Kimpul kowe. Ki mau ana pamundutan dadi ati ya sing minangkani mega ya ngale padake ora sing bawa kimpul ya ora apa-apa kok dijumenengke di seperti kethek ogleng nek ora jineman kok apa ana tangis ngene lho awu yo ora masuk kowe iki jane ora kurang ajar kowe iki. Ya, Abas. Ngonek wutah meneh. Iki nglidik oleh pancen ora. Wah. Aku mudun demonge tanten iki kan. Agak gandul. Apa iki? Ora paham aku. Ali mbukan kok malah lunga. Wayah li mbukan kok krasa nguyuh. Aku ya bingung dalam hati kok iso. Iya. Barang munggah kok, bu, kok jari beda. Ya ora apa-apa. Aja mirang-mirangke rombongan. Ora aku ya mek ngomong. Ya. Jenengane terlalu tabung ijo kok. Heh? Jenengane terlalu tabung ijo. Apa kuwi? Gas terus. Ya apa mergo olehku ngegas terus kuwi ya dadi kuwi mau. Ngegas. Iki ya edan kok ben kaya ijo. Edan neng panggung ora masalah, penting nek neng dunya nyata waras wiris. Iya. Niki mau nggih enten pamundutan sangke Pak Saryadi. Nggih dadi ati. Hah? Dadi ati Mas Sami. Salam kagem keluarga Ikarpos Ikatan Keluarga Tepos Sejabotabek. Ugi kagem Dimas Gatot Jatayu sugeng pirsani sinambi leyeh-leyeh. Iki Kyai. Mugo kula aturi minangkan niki dadi ati. Sawere pira? Ora enek. Sawere pira we mau? Enten no. Pira? 200. Masuk sida tok titik to, Mas. Yo wis Kyai. Peken pun Kakang ora arep nyaluk. Ya. Yo, kekarane wong akrami.
kekarane wangan krami tubang kekarane wong ngremi ora sembrono tonggoku ki arep dikalap ro kimpul ge saiki. Terangane di WA ra dibales. Ha modaro tak ngono. Selerane Mas Kimpul iki bocil-bocil. Wah, ya pancen iya. SD masuk dipacari. Wah, bahaya iki, bahaya iki, bahaya. Ayo wis parah banget kowe. Karo Pak Sati wae parah kowe. Iya. Dolan ki mesti nggawake ora kene jarum super telu to. Terangane nggo mbujuki bapakne kuwi lho. Kalah aku mung nggawa loro kono nggawa telu wae dian arep nggo mbujuki kuwi lho. Lupa termenung terdiam yen angel angel kelangkung tan kena tinumbas tan kena tinumbas harta di langgam ketok wae ya men sahdu ya nggih niki lak sesuai kalih kahanan. Maksudnya ini aku lak sumuk ngoten tau gitu. Nek nah, aku kena wayangan ini seneng aku sing sumuk ini iki. Dan jenengan ini gembio-bios ini buatan niku lo enten tisu kok. Niku enten tisu. Iku tisu tak gue cepai. Tisu kan tak gue neng omah. Neng omahku soalnya ya sumuk kae. Iya. Tak wet-wet. Ya, golek. Golek isi kaya apa mengerti kelakon sepreni agar gendro bekasnya. Malah menunggu tresno.
aku malah nyimak streamingan. Iya. Kayak dipencet difokuske nggon raiku terus dadi nek kira-kira nek sing raiku ekspresi elek ngono difoto. Iya. Terus dikirimke neng grup. Dadi neng grup iki saiki wis gayeng mesti perang foto. Iya. Yo. Wangi. Aku nek maca dhewe ora iso, isaku kurang maca isi atimu. Lah isi hatiku napa ya, Mas? Heh? Isi hatiku. Lah isine iki maneka warna ning kono ana sego, ana bubur, ana. Ana aku bareng ning embut ning. Lah wong riyen jenengan tau ngendika ken nulis jenengan ning atiku ngoten to? Wong tok tipek dhewe ngono kok. Ya ora. Aku jujur blokor suto blak kotang terus terang aku ki ora tau ngang duwe tipek. Lah nenggo tipek ki gurun jileh aku. Jileh we tak sak go bali. Tekan ngomah ya geru wis ilang. Wi diwaca. Kula nyuwun gending gelang kalung saking kula Mbah Simin. Simin apa? Ya. Mbah Simin. Kinangane ana tante Niken. Mangga tante. Yang sudah girang sekali. Iya. Apa iya? Hah? Bisa ya? Oh iya. Ya kerjanya ada badi kan. Ya. Manje, wawa ingkang badi dono sumanten menika ulang. Ya. Mangga jumeneng keluaturi minggah dateng panggung dipun sepati keroncong keroncong boten nek oh sing sik tak goleki yo monggo Pak Darto Suparno. Wilujeng dalu Pak Darto. Nggih, waalaikumsalam. Dipun gesangaken rumiyin. Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nami kula Bapak Darto Suparno. Nggih. Kula saking Bodeh. Saking pundi? Saking Bodeh. Bodeh. Nggih. Badhe dono swanten. Oh nggih. Bawa taping gunung ingkang versi Islami. Oh nggih. Kering punika kula doaken jumateng lare ingkang nembe dipun kitanaken. Nggih. Lamun kiki lare ingkang dipun kitanaken kala mangke menawi sampun ngajeng dewasa dados lare ingkang soleh. Amin. Jumateng tiyang sepahipun. Amin. Migunani dobat jumateng tangga sepalih. Amin. Sanak kadang nusa bangsa miwah agaminipun. Nggih. Amin. Allahumma amin. Nggih, nika wasana badhe kula wiwiti. Nggih, sumangga. Limang wektu salat subuh luhur asaran maghrib
aja kongsi kanto iki ora dijenglengke ya Truk mergo sing didalami maknane ya awet bet kelka prek so sing pra yoko Pak Lurah sholat, Pak Bayan sholat, yeah. Pak Kaur sholat, wong sak kantor kelurahan sholat kabeh. Sae sip. Ayo podo dilakoni kanti kusu yo sholat limang waktu ojo lali dang tindak no yo ayo ayo sholat natian abot sawo toro Yeah.
syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja. Terus Pak Darto, Jek. Kula mari. Mboten nate mung belajar. Wah, mboten masalah. Sedaya mriku belajar sareng-sareng. Kula arep ngaten iki nggih tesih belajar. Ya. Ya, ki mawon pamundutan gelang kalung. Ya. Kersane dipinangkani dening Tante Niken. Iya. Disepati sing unik-unik. Ya. Jarana napa? Hos. Turangga mudra. Ayo sing ngene iki lho sing tak anu. Engko nek aku dadi piye lho? Aman wong dasare wis kaya garong. Sing tanggung jawab sapa? Ayo. Ora sah men anu dhewe kok ya jane ora. Jawabe ning tanggung. Yalah, ora sida si Wayanti. Nggih. Wah, lan kan Kakek Sugiyono. Ya, Mbak. Kakek Sugiyono kae. Kakek idola. Kakek Sugiyono. Lagu ini pun gelang kalung. Gelang kalung. Ya. Kyo tak kenton kenggo Pak Seno kalasan. Ya. Siap. Ya di tujuh ke diatur ke. Ya. Gembak nih kan. Yuk bule. Kakek. Ya. Bule. Kakek sama tante ya. Aduh banget sangkane. Ayo wes. Cinta itu tidak memandang usia. Ya. Terbluk, terbluk, terbluk. Ya. Ya. Hei. Yeah.
Sae, Mbah. Sae, Kak. Sepi mburi bisa. Sopo ketut ya. Mas ketut ini ngakon aku kon goyang sampai bawah itu. Angkon rak rak sisan gawa bantal ya turu sisan. Terus di video gue inspirasi. Si cah ki nek omongan kok saru. Ngono kuwi nakal lho. Ya dilanjutke dintekke. Mingkem. Diar dia. Ngempleng. Makasih tante. Apa nareng? Ah, lagi sing sesideman. Oh ya. Kersane pun Mas Arif engkang Mbak Arif ya, Mas Arif. Mbak Arif ya. Arif Jabal Sabu, Mbak. Ya, Mbak Arif. Arif Sulapan. Trah jarum apa piye kuwi? Purba carita. Oh tak kira arep nyawer aku. Jebule ngedule kamera. Ya. Biasane jane iki sih dideke niku. Biasane jane iki sing ngadeg. Cagake kamera weh. Iya.
Nggih, Mas. Mas De. Anu, Sisi Deman. Oh, nggih. Heeh. Yo, Sisi langsung Deman. Langsung mawon nggih, Mas. Ya, yo, Sisi Deman yo. Ya. Ning sak langgam tok wae, aja nganggo ndangku. Oh, nggih. Ora manut Pak Bandrem. Pak Bandrem kambil. Ye. Luwe becik atenono memang berpisah. Mergane ana pamundutan Sisi Deman. Ya, Sisi Deman ki karyane penjaipun Ki Haji Sukron Suwanda ya to. Iya, Ki tak wacane pamundutane agi tak waca saiki. Katur Ki Dalang nyuwun Sisi Deman kalihipun Ki Haji Sukron Suwanda katuju aken dumateng para tamu sugeng midhangetaken saking Pak Sakidi Ki Atot. Ya. Oh nggih siap. Ya, kuwi Pol. Ya. Di ana dilanjutke. Ya. Urip ana kutha. Lo. Yo, mas, lu pelakor tak.
Urip ponokku makasih Mbak Arif Budi. Wangine wangi. Wangine wangi. Senengane kok kaya iklan sabun. Iya. Sabun andalane Kedhut. Iya. Ana apa nek ki minangkane utang. Iya. Job kawuri. Iya, pementasan wingi. Iya. Ana pianton kang ngresake jineman. Ya, tulis Kresna. Ya, sing anu Mega to le. Ya. Ku karo nggo ngundang Semir iki. Oh iya, iya. Ora usah ngadeg gek linggo wae mengko ndak. Kuwi mau, ya. Ya. Ya diwiwiti. Aku lagi bisa iki krungu. Ya. Lah ya wingi ngrungokke nang kono. Iya. Tulis Kresna ing lencana iki mau suarane sapa? Suarane Mega. Wah. Sapa? Suarane Mega. Cah ngendi? Wah, bapak malah urung kabar iku lho. Cah Ponjong apa lho? Wo. Ana ribut. Hah? Ana ribut. Aku kenal bapakne. Wah, bapakne ulang gunung ruang. Galak. Sing anakku ku sing ora rabi ming gareng. Ana isuk sesuk arep kon ngepek gareng. Aku ki ming wong kere kok, Pak, arep kok tokke wong nyeni. Ngono lho kowe. Eh, lawe ki ya nyeni. Ah ya jane ya arep rupaku elek. Ora ganteng ning aku nyeni. Nek Bagong beda, Bagong nyenuk, Pak. Ya, dilanjutke. Ah, Drusna. Sapa jenengmu? Mendung. Ya. Apa lali? Tulis. Kre
gue pikir dulu. Kapan saudara ngejob murah wae. Heh, piro? 700. 750. Lah ya murah ta Mas, wong penyanyi sepelan kok piye. Wae. Biasane iki ning ngalahke rego sing wong umure 20 taun lho, Pak. Lah ngopo? Sing umure 20 taun ki 350 mung gawe 500, iki 750. Ijo-ijo mau, ijo-ijo. Wah, wes. Seneng ya seneng. Tutuk semene lehmu gojekan. Hah, sesuk awake dhewe gegendian deh. Siap, Pak. Siap, Pak. Siap, wes aku manut terus semir nek saiki. Iki baku ya awake dhewe sesingitan ning negara Wirata. Eh, ya. Kae daramu tara kae medhuke karake dhewe. Eh, ya wes ayo diprabeki, Pak. Tunjung Praten.